Mas Surun. Mas Surun yang mundi? Niku sing kontrol niku bagus dhewe, Mbak. Oh nggih. Niki ditenggo gabungane lho nggih. Ampun jempol mawon lho. Iki sidone apa iki mau? Ninggal katresnan. Sampeyan Mas nggih. Kon samboyo iki terus Yo, lah omongnya bentang. Bentang anu bentang panas. Heeh, iya. Terakhir ngoten Pak Kris nggih. Iki men celenge tak gowo apa ora? Celenge di. Aku ora lo ya. Cacah lho. Ya wis ana ya monggo dikasih. Lah ya tuh ya seneng guyon kabeh pro komplit ya cah ya. Heeh. Domonge koyo ngene penyanyi gendeng gawa. Domonge. Ndak mati to brute lho, Mbak. Lah niki anu lho Pak niki jane yo kaboten lho Pak kula lek betul Pak. Nek jarine Mas Dukul Pripun? tombo ngantuk. Tombo ngantuk. Iya. Campur sari semetion. Kilo, kilo.
nolak muga-muga Gusti ngijabahi oke pananggon bupati bisa ngumpul kaya seliramu wae janji lo ya Ya namanya urung Cil. Aku iki sik dirogohne. Tak Aku sik tunduk tadi yo, tak tunduk tadi tadi, totong. Oh, saya arep dirogohne kok. Jajale to iki yo. Mas Wondo, Mas Wondo, Mas Wondo. Monggo Kang Mas. Ora usah sing lawu, sing abang ya ora apa-apa, sing biru ya ora apa-apa. Lah dalah. Yo iki lho. Lah yo ngene. Matur suwun, Mas. Kok setoni kowe ke matur suwun iki rupane apa ngono lho. Oh, iki mah rupane ngene to, lah mataku burem kok Kowe iki repas aku. Nggih, nggih. Nggih Pak Wondo matur sembah nuwun. Niki sampun ngaturaken pisumbang 2 lagu. Nule glundung. Nggih, nggih. Nggih kanca-kanca Batang Saren. Nggih matur suwun lho Pak Wondo nggih. Ora apa-apa. Sing penting iki mangke ya ora itang saithik-ithik manggah diseni. Wis apa-apa. Iki siap menerima kotak amal soalnya di sini nih. Ya, Mbak Ani. Nggih Kang Mas. Nah, iki mang wis 2 lagu ya. Nggih. Sampun nek ngoten.